tata marnamira ing kraton Tawang Gantungan. Cupanda ana peparinging gunung puncaking gunung kasotan marang Hyang Pratangga Pati ketingal manjil hae ngalira. Kanan kiri kraton kathah wadas curi-juran corong basa kanggung. Pranata kinar Cupanda jeng setan pripayangan klengklek balungatan ndak ilu-ilu Banaspati jangkong marudaya. Kondang raton kang gawat liwat-liwat kathah watu paraja saka manca negara ing sawetara tanpa prana glimaking Pancakara. Nanggih bocah kami jelengkah ana ing Jampar Gading. Ayo kakah rongga-rongga lenggah sira tumpang ambekancang Jajara Prabu Dasawasesa. Kondang Ratu Seti Mandra Guru jangan pirung Garuda pinukul sawi. Nanggih bocah pon ingkang parengayun kang nembe kiwa ngadeg. Narendra Tambalun Prabu Sasranggara. Mungalaken dodol ngangulungaken jangga muka yayah konjem konjemo Bantala tinampi sanipun. Prangga dalem ing kraton Tawang Gantungan. Pemarep patih Kala diupaya wujud Gandharwa sak bubuk ranggon gedene. Klimba hangur geni netra mencorong Grana pindha cantik ing pawa tutuk mengkaya lenging guwa tangi sisiung sacumaning maragawan. Ulu ketinggalan rembuyung pindha dukut sewu tanem tukang tuwuh ana pawaringing gunung. Yen metak kaya glam yen sebu kaya gluduk yen guyu kaya grojogan. Mangaraken wadya bala Jawa wadya bala Gandharwa kanggo samangta ing gati sawega ing diri ngantu-antu sadaya nata ing Tawang Gantungan. Prabu Dasawasesa uling kang ngadeg sigra pupuh yen ngacarani kocap para mendaya kang kawijit. Jampar Ganjono tinanggil Jampar Ganjono Sri rengganing busana kinontrangkun tranglir Mas Retno yayang Bathara Lutra
Jenewa ing Tinjumaya alon wadaring sabdo Sri Naranata jagat dewa Bathara Pade Lun wonten paring paduwe ngadhawu Kanjeng Diwaji. Kabeh kewadya bala mungkin pranayakan bojo. Suposira Pesawatara jumati padha dritungkap anggone padha midhangetake marang jarwane ingsun anggon ingsun bakal ndang kadangku taruna Yai Prabu Saswanggara. Oh ladalah sinuwun. Saderengipun padha lenggah siniwaka sedaya para wadya bala mengipun para nayangan raja sampun ambil rampik wonten kiswanan ngantu wantu sabda dalem. Yo. Penak namun ngadeg non kados boten kirang prayogi Kanjeng Diwaji. Yai Prabu dumadung dawuh. Padha kanthi aja ngadeg ana sanembakan. Menawi pangestu dalem kula. Ingkang layi ngabiyantara manggih kawigatèn wal. Ing ngaturaken sumeming pambikunjuk sandhaping pepodo wantu-wantu tatompo lumundring pastinipun kakang Tapanana kula pundi ugi dosaken jimat paripe yo rikala semana tak dawuhi lamar Sembadra ngupani Sembadra kuwi pisah karo Janaka Sembadra iso pisah karo Janaka merga sing gawe pun kakang merga pun kakang ngeculake rantai mas kanggo mikut marang Janaka ya kuwi adikku si Wisawati nganti Janaka tegel nundung para garwa Madukara klebu Sri Kandi lan Sembadra lan liya-liyane mekaten pramangka pengajak pun kakang pengin bakal garwa si Sembadra yen pancen pun kakang lakon garwa dhewe Sembadra pun kang bakal bisa nulake treng ratu sing sumbaging bumi. Kepiye Yai nggonmu ngamar Sembadra oleh gawe apa ora? Ora piye? Anggenipun ngamar pundi Sembadra menika sareng kalian Prabu Baladewa. Ngantos pun kedadosan campuh Bitutama Alok Bendolpati. Jeneng kula Yai mekaten Prabu Baja kuwi. Ingkang rai kuwagan mengsah dhateng Prabu Baladewa. Lajeng ingkang rai mireng putra ing para kawula. Dewa Sembadra kula dipun garwa wonten Sasintana Wanang saged nggayuh nugraing Dewa Wahyu. Ing Wistan Wahyu Sekar Pancasari. Yen to saged nggayuh wahyu kula kinten Koko Prabu Lestari anggenipun kagungan Jatukrama pun Dewi Warasembadra. Mekaten aturipun rayo Prabu. Sanjang tata kalana kalayataken maring ringkut netra magroyang pindha surya kembar kudu iso gawe wahyu Sekar Pancasari mekaten lho Pak. Yai madung dawuh. Dene iki pun kakang mundhut. Supaya Prabu Syagata tata mrabekti nang taman keputren Madukara. Iya. Pasanipun Janaka pateni.
ngesuake dalu lajeng Wahyu Sekar Pondosari wis sing pokok botangan sago angkaya Wahyu kasebut ngesuake dalu Janaka kudu mati iki mengandung kedadian Adiwiswati ora bisa njulung tungkul marang Janaka kowe sing tak percaya sediku nyuwun tambah bekah pengestu Prabu sing ati-ati aja kowe bocah wing iso mati diwadung dawu budal Poladya Bala Buta kret rapit bukat kimpul gajah gelar sing baru ngopong kasatria mati kula ngestuaken dawu kanjeng Dewa